gitar dan mulai memainkan dia. Uji, masa? Woi, suka kita kakak aneh. Apa? Apa sih, weh? Lu kalau pengen bang. Andi bleh. Rada duit biasa. Tak kau kondi rada duit. Goreng. Udah. Ini tak setol. Mau malingan anak juga. Kacau. Iya. Sorry ya. Jangan di. Mau gedang ini. Wah. Jangan ini kok. Oh, gedang matamu kuwi. Jangan salah dari saka iki. Lo gedang nek saka iki. Gedang saka deblok, cuk. Gendenge. Ini jantung. Sing mendelem iku aku. Umpere iki gedang kan asale gedang ra. Lah ngene iki apik ge apa terusan? Tak tucepno ngarep omah. Tuncekno Susul, gas susul. susul. Sing kene ngombe-ngombe neh. Ini mabuk. Moha. Lho, mendelem wis ora iso mendelem kene iki kancane mendelem. Tak pekno kursi. Ada kursi. Iki lu ngombe malah mendelem. Bisa. Tak kok gendeng iki. Sisane iki sisano. Aku udah bacok. Moder. Ah, Kene ae. Ayo mendelem kene bareng-bareng. Dibuka tutupe. Enggak blese. Pendatang iku dene diombe. Elek, kudune kasih ngesot. Oh iya, Belanda anyar ngono Bendera hariran di duwe tek tuku rokok. rokok paku gak jebuk. Mulai maling neh. Jan wis Maling ae. Oh, iki, sorry, mendelem aku. ora ana benyune kan aku iki. Samono. Jal duwe. Piye rasane? Banyu apa iki pahit iki? Hah? Banyu putih ta banyu akimu? Lah nek banyu gendeng karo ngono kuwi. Lah ya, serapa. Tak saleh nang dari sini. Tapi ku ndimu? Berapa kabeh ya longgo. Wah, dewa. Ngeseri selur. Tapi ku ning ndi mau? Saya sebuah akeh pokoke pe. Tak tulji ya pe. Ra ngelu nih ya Allah. HP kok kantongan nih. Lho, kene iki Sultan ndak. Sultan di Lho, Sultan Agung. Wah, delok film iki ya. Delok apa? Oh fuck yeah. Ya, di HP ta ora? Ora duwe aku. Lho. Ono mandaran dah. Tan pirenang nang iklan mlebu-mlebu apa? Mana tuku tas kilo Android makno. Kowe tanya Google makno iso kabeh. Rasan delok tuku dhewe pokoke. Tapi lho tak kedel. Wes sapi ra. Iki. Mane tugas. Budi weh. Ya Allah bodene iki apa? Wah, lah nginti anak. Wis aku ndate ge. Nah, Kompleks sekolah tapi mulai gua. Paku. ya lu paham ide. Duwe. Ora didir ra kayak gacok. Ngoplam tapi bacok. Lah, jalan kayak ra suka bocok ya. Durhaka. Kamu itu durhaka loh Alah sama orang tua. Nah, enggak kali aku mabuk ket mau rada ke udut. Loh, Nah. Dan laireng. Tahu aku klemis putih. Loh. Jatuh sempal iki. Ngene plutek. Untune lemu ira. Tenang. Wale, kemakan piye mu. Gede. Enak ble. Wih. Congor kayak kompresor. Hancur. Dua era aku duwe pedang dalam mati ya. Iya, di dulu ya.
delokan tuku dhewe. Apa? Lalah kalau wis sampe mulai wah tak kono Pak aku. Ran lho. Mulai tenan mau ora. Ora tiap gathok. Iya juga ada tenan iki. Tuku. Lho. Pakmu beda kok gak aja aku pakmu. Oh iya Pak. Tenan ya. Iya. Iki ape mati potongane. Lho. Iki ape modar tenan. Tindak. Lho. Wow, blok. Bos, akarmu. Lho. Iki tenan. Telung iki. Ape modar. Tanya ble. Yen apa mecok pakane iku kecok bune iki manuke iku. Senat neh piye? Bisa ora? Oh, hati-hati. Tak doa selamat dunia akhirat. Woi. Ah, jancuk ora digolo koyo ngene ra. Di mau obatku, pengen obat sik. Bu. Dipake banyu. Iya, iki lho iki asal-asal dhisik. Iki lho Pak, pengine. Bu. Wingi disuntik nopo. Wong kok repot nopo, kowe ndak pengen cepet mati lho kowe. Nah, iki aja ngono lah. Ndak ape rapi menano. Watuk. Lah piye wong nak bengi ya wis ora iso dienggo kok. Bukan lagi seminggu kok. Ya wis nang ngononya kok obatmu ombe aku tak nulis saja. Rumah saku maceti lagi sedih kok. Terus ngubah di bojo kayak mengkono. Terus aku baca aku. Diteni sok aku nak waras. Seminggu tak wasoh makna ora madeg. Bak. Oh, ini. Iki wae rambut tak diacok. Berkondinan layapan wis tempatane loro kok. Dan lu ning dalan ketemu belanji saleh. Kowe mabuk ora? Enggak, ngombe banyu aki. Banyu putih. Ngapusi itu iki mabuk tempatane loro kok malah layapan wis kono lihat Jus. Yo. Lho, mabuk ora mesti ha? Ora. Spesialin sik, Bu. Nganu Pak, HP mulang di nganu nanti si ora elek, HP api, aku ora di HP. Kono no njaluk ibumu, bapak ala kerja. Awake lara digeges ngene ya. Mabuk mesti ra? Ora, ambune kok ngene wis kono. Ora mudiar sisane Pak. Patuk terus mudiar. Bu, njaluk HP kowe hari. Lah meneh aku paling duit, pakmu lho mesti ki ndedit. Alah, pae ngapusi ngakone kowe kok. Pakmu ki mesti ki ndedit. Kono lho ngajak pakmu dijak kono. Alah mok kowe gagah. Tandeni kok aku kira ndedit. Lho pakmu kono. Ya, njaluk.
Pak, didelok. Terus roti bapak lagi loro ngene kok. Ya wo Pak, awam Pak beting ning akeh dosa kok piye Pak? Anak durhaka tenan iki, ger. Ya. Anak durhaka tenan iki. Ya apa Pak abote Pak? Ternak kowe, kiri ono Bu. Repotno. Wah. Ya Allah. Ya Allah, Gusti. Sing iki aku no. Pak loro rek. Beli berapa iki ya? Nah, iki, Pak. Terus yang apa nang? Some. Sing paling murah. Sing ini iki. Iki nang. Yo. Sekarang piro iki, Pak? Sangat kesana. Tekan. Iki ono kertas iki, Pak. Oh, enten. Dua anak durhaka ini iki. Makane nak, Pak. Loro mah, ora gegek. Terus nak ngono, Mbak, iki siko. Oke, Pak. Ngene utang sik.